ketemu maneh karo Pak ES. Ing kesempatan iki Pak ES arep membahas materi basa Jawa, ulangan siji, yogo lestarine alam, pasinaon siji, gladhen telu kaco sanga lan 10. Gladhen telu, mbedakake teks informasi. Bocah-bocah, wacanan teks ing dhuwur lan setitik setitikna maneh kaya kang wis dijelentrehake, yen jenise teks informasi wujud teks pawarto, teks slogan, lan teks iklan. Teks ing iki setitik Taman Nasional Baluran Joko Lestari alam Indonesia dadi tanggung jawab PKP warga negara Indonesia yaitu KP masyarakat lan pemerintah Kementerian Kehutanan lan Lingkungan Hidup sing kejiban Joko lan ngupokoro Lestari alam Indonesia Salah sijine Cine kanti netepake Taman Nasional Taman Nasional yaitu cagar alam utawa hutan lindung sing dilindungi undang-undang kanggo jogo lestarine ekosistem sing asli yaitu alame, tandurane, lan kewan-kewane. Taman Nasional Baluran Kuwi salah sijine cagar alam utawa hutan lindung sing wis ditetepake dening pemerintah. Ekosistem sing asli ing Taman Nasional Baluran wujud padang savana, alas mangrove, alas tropis, pesisir, rawa, lan pegunungan. Ono patang atas patang pulau papat jenis tanduran, satu seket limo manuk, lan enam likur mamalia. Mamalia sing paling misuwur yaiku banteng. Rini lan Bima wis nate diajak bapak ibu Edo dolan menyang Taman Nasional Baluran. Bocah loro seneng atine ono Taman Nasional Baluran amarga iso langsung rasa lan deleng endahing alame, tandurane, lan kewan-kewane sing wis longko. Rini lan Bima seneng banget iso weruh wujude banteng. Mula yen kepengin kaya orini lan Bima enggalo gawe rencana liburan semester iki sa perlu dolan menyang Taman Nasional Baluran. Ing kono, saliyane dolan-dolan uga iso neliti lan sinau ngenani manika warnane ekosistem. Regane tiket kanggo mlebu kebetung murah papane gampang diparani amarga manggone ana ing saping kiri dalan Gehe Surabaya Banyuwangi K. Arjasa Situbondo. Taman Baluran mapane Kebawa Desa Sumber Waru Kecamatan Banyuputih Kabupaten Situbondo. Saweese maca teks ing dhuwur ayo bocah-bocah wang Solana Pitagon ing isor iki. siji teks ing dhuwur raiirae apa. Irairan teks ing dhuwur ya Taman Nasional Baluran. Nomor loro. Tembung sing kecetak kandel ing teks gole golekana tegese. A. kecibah tegese duweni kewajiban utawa tugas. B. ngupakara tegese ngopeni, ngusahaake utawa ngrumat. C. padang savana tegese padang suket utawa rumput sing ana tandurane gede-gede. D. alas mangrove tegese alas ing pesisir sing isine tanduran bakau utawa mangrove. E. enggalo tegese ndang cepet utawa age agegah F kebak tegese ing sajroning wilayah. Nomor 3, gambar ing isor iki slogan nopo iklan? A. Iki kalebu slogan. Slogan ing dhuwur isine ngajak lan ngelingake supaya melu njogo lestarine orang utan. B. Iki kalebu iklan. Iklan ing dhuwur isine mamerake lan ngajak supaya dolan menyang Taman Nasional Pulau Komodo. Cukup anggone bahas gladhen iki ketemu maneh marang Pak es nang gladhen liyane. Matur nuwun.